Sampun kesupen nggih, sakderenge ningali didudul rumiyin tombol subscribe channel Galeri Sinden Indonesia. Matur suwun. Selamat malam, Sugeng Dalu sedoyo mawon, Mas Gareng Jojak, Pak Kangko, Mak Cangik, Mbak Yulimbok. Ya, selamat malam. Ngomong, Kupingku keriting ndungokno suarane. Omong kok ting-ting. Ini ora apa-apa. Iya. Pancen ora maidung Mbak Elisana mboten piyai Jawa asli to. Ya pengen sing penting ki aku ki apa ya? Arep piyayi ngendi wae ning nek wis nyebelung ning ngon kesenian ngene iki melebur dadi siji ra ndelok kowe agama apa suku apa saka ngendi sugih apa ra duwe kuwi melebur dadi siji ning kon budaya wayang kulit purwa ngene. Tepuk tangan. Lho senengku kaya ngene, senenge ngene iki lho melumpuk kabeh para warga kompak sedaya. Mongko aku mau mlaku saka kono ndasku buyar mumet ra karu-karuan aku. nyapo. Ya nyapa kok tekan ndas mumet bareng. Buyar aku mumet mergane aku ki dari sono pengen manganan bakso kon. Bakso. Oh pengen mangan bakso. Iya, tapi aku mau udur suwi banget karo bakule. Udur. Udur apa? Wayel-wayelan. Ayelan. Udur. Beyelan. Alah. Eyelan. Kuwi lah pokoke. Ya. Tak aku kan mau beli bakso. Oh arep tumbas bakso. Pak, tumbas baksone. Takoni piro? 10 aku ngomong ngono. Oh. 10. Lah kok metune mangkok cacah 10. Yo mangkel aku. Sing jenenge 10 ki maksudku duduk kuwi Pak 10 bentole wae sedoso aku ngono. Oh. Bar kuwi bapake saya nesu-nesu takoni aku pedes pora. Yo mboh mangsane aku yo ora mudeng iki pedes apa ora kok malah takon aku. Astagfirullahaladzim. Masya Emosi Allah. aku. Sing kudune emosi udu kowe nduk ning bakule. Kuwi ngono kuwi sih tambah meneh aku lek emosi Mas. Ki mau takoni pedes pora kan aku ra roh, ra reti aku ki pedes pora. Warung mangan kok ya. Rong mangan. Tambah ono aku njaluk es teh takoni legi pora. Yo mbuh aku ngono. Astagfirullahaladzim. Maksudnya ngene lho, Nok. Jenengan ditakoki karo bakule, baksone pedes apa ora kuwi kowe kepengin sing rasa pedes apa kepengin sing rasa ora pedes? Ya mbah. Kan belum dirosokno kuwi ki pedes pora pedes kok aku kon ngomong ki pedes pora pedes. Maksude kowe request, memberikan permintaan engko baksone digawe pedes apa ora pedes? Kok kowe dadi emosi karo Aku ponakane bakule. aja nesu-nesu to. Nek Aku ki karepe ki mung pengen mangan bakso, tapi ki mau kok tekan ngendi-ngendi ngono lho. Kan aku dadi mumet buyar uteku mencret. Nek kowe mau nak perkara bakso, Iya. repot meneh wis aku kuwi mau. Lah ngopo? Aku mandek teko Magetan. Lah, Aku kadung menggok warung soto. soto. Kamu Soto beli soto. daging. Daging. Aku gak sido mangan. Mergane opo? Lah tulisane soto daging budui. Waduh, iki daging bagian apa aku ngono iki? Soto Daging budui. Wah, iki daging bagian apa tak olah alik tek semuireng enek. Wah, iki nggih apa aku ngono. Aku terus gak sido madang. Kaya budui. Yo. Maksudnya ki daging budui. Iya, Kuwi iya. bakule budui. Lho, kuwi jenenge bakule omong Elisa bener. Lah, Bakule iki jenenge buduwi, dudu daginge buduwi. Kok jenengan ngeyel wong sing tuku ki aku kok. Warunge tulisane soto daging budui. Ndelalah ki cilik ngono enek irenge tengah kok. Daging iki kotak irenge tengah aku. Wah, iki daging nggo napa aku ngono. Kuwi padha karo aku. Piye neh? Aku isuk ngono lek ndek iki bar wayangane nganjuk to. Nggih. Isuk terus mampir ning nggon masjid ngono kuwi. Aku ora sida salat kok. Lah nyapa? Lah ditulisi sing nggawa HP dipateni. Aku nggawa HP aku ora sida balik. Mak astagfirullahaladzim. Lah ya aku wedi to. Ya ya
Kene lekas mlebu lawane dhuwur tulisane sing nggawa HP dipateni. Aku langsung balik ra sida salat. Mas Dalang sing bagus dhewe. Apa? Maksude niku HP-ne di silent ben ora ganggu. Ora enak tulisane HP-ne di silent, tulisane sing nggawa HP dipateni. Sing salat aku apa kowe? Wih, panggayen. Matur nuwun, matur nuwun. Bener lho. Bener kabeh pokoke perkara bakso ya bener, perkara salat ya bener. Wis timbang engko padu. Padu mending dongake. Ya, Kowe mos dongake opo wae. Olah tak dongakno dawa-dawa. Ya aku sing mau request donga petani mbako. Oh, petani mbako. Oh, petani mbako, iya, iya, Mbakone iya. lulus, muga-muga apik kabeh. Mbek ngrembuyuk je bubut. Kalau itu ya, maksudnya bagus itu gimana ya? Meremboko. Ngrembaka, ngrembuyung, ledung-ledung kok jebubut piye apa to? Gak Dia ora ngerti bahasa. Ngarang aja aku ngarang. Ya wis ngono, muga-muga apik mbakone. Esuk petani lulus mbakone apik-apik. Amin. Pajeng apik. Yes. Panenane ya apik, Panenane regane ya dhuwur. Nggih, amin amin ya robbal alamin. Oke, niki wau nggih wonten request. Oh. Pak. Dah kula bocong nggih. Ya woconun. Menika saking penggemar wayang Pak Trimo Pratama Desa Purworejo Nguntorona di Magetan. Niki Wah, mangke nyuwun. Magetan tekan kene sa. Nggih, Nggih, magetan. waduh adoh iki nyuwun denok mangke. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Pak Dalang, kula nyuwun tembang Kadung Tresno. Kompelit sabowonipun. Komplit ora komplit. Kompelit tulisannya Komplit. kayaknya. Gak popo, bocah ajaran. Iya. Yes, Ben. Belajar berbahasa is gak popo. Nyuwun nengkang nembang Mbak Elisa Osokarus. Usuh karus. ya. Saking kula Pak Kombet, saking Jalan Sakura Muneng Balong. Oke, terima kasih. Salam. Nggih, wah, Wes, iki ya neng pamundhut. nggih. Ya, iki. Assalamualaikum, waalaikumsalam, sugeng dalu Pak Kangko kula badhe nyuwun gending sesideman. Nggih. Lilo ingkang nembang Mbak Mayang Tato. Lho, Hah? Wih, Kok Mayang Tato lho apa, Pak? Mbak Mayang. iki matane delok niki wacane to. Mayang Tato. Ah. Wah, iya kok dadak nganggo nganggo tato lho. ya. Ning pancen kok Mbak Mayang niku enten tatone. Oh, Kok weruh kowe tato nih? nggon weteng kene iki lho. Tato bu. Tato niki cecak. Kok weruh tato cecak? Saking akrabe Ning aku. beteng. Ning weteng iki tatone cecak. Weh. Bareng ndek iki rak meteng. Ya. Weteng gede kae. Lah kok malah dadi boyo. Tadi winginane ora adus to. Sopo? 7 dina Yo. iki mayang ora adus 7 dina. Kan maune cecake madhep ngisor. Madhep rono. Malih munggah kok bar. wedi yo. Kowe iki ya teko kono. Masalahe disake wedi karo bekecot. Iya, ya nek bekecote barang to. Kok dorong kabeh to nggon-nggone tato. Nggih. Lah ya gending menika kula aturaken kagem Bapak Demang sekalian perangkatipun. Nggih. Ugi rencang-rencang pemuda Cakra bersatu kerajaan. Nggih. Saking kula Udin Ketan Puskesmas Ngrandu matur sembah nuwun. Wah, sing ngejak foto kula wau nggih. Oh, nggih Mas Udin, matur Mbah nuwun. Menika ugi saking Pak Trimo Tegalombo, Posorejo, Jenglik, Bintang Lagu Wedang Kuning. Iki tak kira Wedang Kuning iki. Nah, nggih. Wedang kuning. Iki sugeng dalu Mak Limbuk kula nyiur cabang 3 Jalan Imam Bonjol alun-alun Ponorogo ke barat notok minta gending pepiling nggih Pak Mulyono MC ya. Nggih. Kira mungkin sisan ya lek maca karek dipinangkani. Sendika. Nah iki Pak Soiman ngeluk lor ya nyuwun gending rujak jeruk nggih wonten artane 300.000 matur nuwun. Tasih setunggal dindakne sisan. Sugeng dalu Pak Kangko, nggih kula Mbah Semo. Ngrandu kerajaan Mbak Elisa nyuwun gending Nyidam Sari dipun bawani. Kalih podang kuning gending menika kagem masyarakat Ngrandu sedaya. Sugeng ngayahi wajib Mas Dalang semoga lancar. Amin. Amin. Salam nggih. Sing abi pinangane sing ndi dhisik sa? Manut awakmu sa? Menika- Kok didum karo Hani Kusuma. Nggih. Kadung Tresno niki wau pamundutan. Kadung Tresno nggih. Nggih. Sing mat-matan riyen. Ya. Nah. Mengko nek wis Mbak Elisa terus Mbak Ani engko genti mbok menawa wis rawuh menyang Pak Camat diaturi tindak panggung Mas. Oh, ngaten. Nggih, siap. Enek bawane ya sa? Wonten. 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 Oh, ora apa-apa.
tarap belajar. Ora ngono aku wis sinau basa Jawa tak epik-pik. Tak pik-pik. Sinau basa Jawa? Tak pik-pik. Apik tak apik-apik. Ya, nganti sapa apa jenenge lagu-lagu barang bahasa Indonesia tak translate. Dadi Jawa. Pamrih ben iso basa Ben iso Jawa. aku iso basa Jawa. Masya Allah. Contohnya enten. Aku kan seneng tembang kenangan to. Lagu Ebit GAD itu loh, ngerti ra? Lagu Ebit GAD. GAD. Coba JDN iki lagu apa? Awak dhewe kudu wudo. Lantenanan resi. Suci lahir kelawan batin. Delok neng jero. Sadurunge ngomong sing kerno bledok sing isih tememplek. Sik to aku sing ngarep aku gak kuat. Awak dhewe kudu udo. Kuwi arti bahasa Indonesia apa to sakuwi? Loh, kita mesti telanjang dan benar-benar bersih, bener toh? Ya. Awak dhewe kudu wudo, lantenanan resi. Ayo udo ayo. Ayo. Mumpung lagi pengen aku. Asta, aku lagi belajar ben iso pinter translate basa Jawa. Ya kejaba ngono bangsa-bangsa basa Jawa ya dipelajari. Pelajari. Coba kowe iso ra translate, coba sak balonku ada 5 iso ra? Lah ya turah iso to. Coba. Balon ini kene basa Jawa apa plendungan? Ya balon. Pelendungan. Pelendungan. Plendunganku enek 5 werna-werna rupane ijo kuning kelawu eping jambon lan biru meledos plendungan ijo der iso aku atiku banget kacau banget plendunganku kari papat tak cekel Ayo. rapat Erat-erat ya apa rapet-rapet. Oh ya pinter. Balonku ada 5. Rubah-rubah warnanya. Ayo sa. Nembang. Kadung tresno. Silindro apa Mas? Oh selindro nggih. Nyusongo. Rina wangi dadi ati piyaine cantik suarane apik. Apa? Bareng nembak kok luwes ya Reng ya. Lah iya toh. Oh iya ya Pak ya. Mau nek omongan celewat-celewat kok nek nembang kok bisa cetha ya Pak ya. Kabeh iki kudu diprenake, karo durung pas kudu dipaske nganti bener. Oh iya pancen kudu ngono. Suwi-suwi kulinten. Kulino. Oh kulinten ya. Tanpa kayung yon marang lurahe. Pak Lurah terus mesam-mesem. Mboten sah dibatin, Pak. Lah terus batin Pak Lurah kok. Aku rek dikene terus nyawer piro gitu. Ya ning gur di sementara masih dalam batin. Ya apa-apa batin dulu. Gak apa-apa Pak, dibatin Rin. Kayung Yun karo lurahe berarti seneng karo lurahe. Lah yo no. Tresno kalih lurahe. Tansah kumawang ing netra jero ati kadung tresno tan liya hamong seliramu satemah loro
lara. Ya, kadung tresno. Ya. Nanung ninung, ya. Lamat wis katon tejane yen mbok berangkat tanpa jarang aduh wirakane sinawang mboseni yen besengut mimbuh patut nyata jatmi kamrak hati aduh lestari yo kan lilapi sarekmo Latihan bebasane kelingan godhong salambar kamas kaya wis pencetan rasa Mas Gareng, Dawuh Pak E. dalu niki ugi dipun rawuhi Kepala Desa Ngadisanan Pak Suparni uga rawuh. Matur sembah nuwun. Sing nimbali awake dhewe winginane. Leres, Nggih. leres matur mbah nuwun bekti Mbah kula. nuwun. Pak Parni, ya tetep raket le pas duluran. Amin, amin, amin. Mas Pari Sugiono saka Menyimak ya. Surabaya juga monitor. Matur Nggih, nuwun. Romo Eko Bilowo juga Wah, menyimak Jakarta. dari Bekasi. Nggih, Sembah Bapak kula. nuwun. Eko Bilowo. Nggih. Kula entosi Suro Ngajeng Pak Eko Bilowo. Amin amin. Nggih. Ya. Niki mangke dawahipun menawi podang kuning dos pundi. Wah, mboten napa-napa. Sekalian dua gitu ya. Sekalian dua. Nggih. Sekalian dua. Derek ya Mas-mas Dwi Solares Indonesia. Oke, yuk. Bacaane sarwa asri jero batinku tansah kuwat emat wis bayar amung kemas parane Hijau mania. Seawane ngomah wis ora krasa kaluyuran nang golek sing tak sayang muteng-muteng miterang ganggu golek ora krasa esok awan nanti Eman-eman yen nganti liya kang nyayang. Kleang-kleang tak sawang menclok ning depan. Kegancangan tak rindik saka kadowan. Sarawi ngoceh dheweke ngalih encokan.
Selaras ireng tak sawang tambah manis Ngalong. Ibu bunga yang kelakon gandeng sirane Ora bakal hatiku kekiwang liat yen si podang handut hati kesanan ora mendok hatiku sansaya ndodra tak sranani jon pikat kuluping pendho Matur suwun Mbak Elisa. matur nuwun matur nuwun matur nuwun Support musik Mas. Biasa. Ya Mas. Ya. Go ngatekne Mbak Hani Kusuma Wardani. ora nganggo wardani Ora tau. Ayo. Ayo Han. Ngatek Nduk. Ya, musiknya Indonesia. Yuk, support musik. Yo. masih bareng Bujo Larasnya Indonesia. Nek Hani Kusuma ki supportnya yo kudu kanggo musik. Pase. Maihani, Inggih. Masya Allah si cantik. Kamu tahu nggak kalau aku bisa sulapan? Masa ta? Aku sebelumnya kesukaan parfum kamu apa? Aku. Iya. Aku parfumnya yang bau melati. Bau melati ya? Saya bisa memberikan aroma melati di tanganmu tanpa aku menyentuhnya. Piye kuwi, Mas? Tanganmu, nah, pejamkan mata. Bismillahirrahmanirrahim. Coba cium tanganmu, pasti bau melati. Iya, Bau melati? heeh. Mosok kan, Nduk? Alah, kok mesti. Ndek mau wis. Iki lho sing dalu Pak Kangkong. Nggih, sing dalu. Alhamdulillah. Saged pindah ke Mali ya, Nduk. Pinangge Cahayu. malih sowan wonten desa Ngrandu. Asline Ngrandu ki lek sakjane artine ki singkat, Mas. Ora kudu NGRANDU. Oh, duwe arti dhewe. Nggih no. Ngrandu. Ngrandu. Ngeran kuwi ngrantu ngranti utawa ngenteni. Du ki duit. Kok piye piye piye? Kuwi penjabarane piye, Nduk? Ngrandu gitu. Ngran. Ngeran kuwi kan ngerantu ngranti utawa ngenteni. Du niku duit. Lah niki sak rombongan ten mriki sing dinteni napa nek mboten duit? Oh iya iya. Oh iya bener. Iya ta? Iya, tak akone apik. Senadyan to kowe ayu, nyatane moto duwiten kowe ya. Loh, wong zaman saiki ki moto duiten ki wis lumrah. Indis ekonomi, sembarang barang larang, ya toh. Entuk wong kuwi materialistis kuwi entuk ning ndelok kahanan lan situasi aja kabeh-kabeh dipangkas rata. Wong urip ora gur butuhke dhuwit ning ya butuhke seduluran. Mula nek kowe ngantek kok gur ngutamakan dhuwit, kowe engko ora duwe sedulur. Wong ngono, berarti pira-pira enenge ya Mas ya. Lah, Kudu disyukuri. Nek iso ngebotke dulur dhisik tinimbang dhuwit. Syukur-syukur golek dulur sing duwe dhuwit. Berarti sampean ten mriki golek dulur. Sing duwe dhuwit. Pak Lurah dulur kula nggih. Nggih. Bapak Lurah Sugeng Dalu Bapak Suparti. Suparto kok Suparto. Pak Supar- Suparto kok Bapak Suparto. Pak Sing Suparto. ngebel kowe anu to, Han? Sing ngebel kowe lak Pak Parto piye Mbak to? Nggih. Lah nggih. Lewat Mas Poncol. Oh, ngono. Oh alah Mas iya. Ngoten. Suparto ya aneng tegese dhewe nek aku Mas. Oh kono yang arti dhewe. Nggih, no. Diani caki ayu-ayu dia pinter ya Mas. Ya Allah. Lah, kula. Su. Kuwi sumeh. Lho jenengan lek mirsani sinten Pak Suparto kiket mau mek. Ngaten. Iya, ya pinter caki. PS tuh ya Pak pinter ya Pak ya. Sumeh. Su. Mak ning warga masyarakate sumeh seneng srawung. Mula to sakniki 2 periode nggih Pak nggih. Betul, betul. Mugi-mugi Masya Allah. periode selanjutnya tetap menjabat menjadi lurah Desa Ngrandu. Amin, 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 amin. Ini penting syaratnya kula bisa ditangkap lho Pak. Ya. Kak iya. Kowe mau Supar, terus terakhir Pat lho.
Parung. Su niku sumeh. Oh, Par par. sak paran-paran memuji Mring Hyang Widi. Oh berarti di mana tempat Di dia mana selalu tempat ki berdoa. berdoa. Jenengan napa nek perso ki sedekap ngene to, Mas? Nggih. Tangane ki wis ngene iki. Ngeten lho Pak Kakung, ngeten. Dikir. Oh. Ora, Lah apa? kapalen iki Eh, jenenge. bocah Ya dikir. Tasbih. Nggih, Tasbih. dikir ndongakne awake, ndongakne keluargane, ndongakne warga masyarakate, ya ndongakne desane. Oh ngono. Terakhir. To kuwi Toto Karto Tentrem lan Raharja. Toto Toto Karto Tentrem lan Raharja. Oh, iya. Mula Desa Ngrandu menika dados desa ingkang Toto Karto Tentrem lan Raharja mergi kan dipimpin Karo Bapak Suparto. Pak Suparto. 2 periode lho Mas. Muga-muga tahun ngarep dadi meneh. Amin Dadi meneh. Allahumma. Amin. Terus yo nanggap wayang meneh. Nggih. Andra kowe kok iso to didadak karo Pak Lurah kemongan. Kula. Apa pas prai apa pancen yo? Lah kula niki sakniki pun mboten baku kok. Wow, Nggih, suran ngeten niki nggih nganggur. Oh, gak jeng Pak. Ada alasan tersendiri kenapa Mbak Hani bisa rawuh teng. Lek kowe ngerti alasannya apa Hani kok iso tekan? Yo turah ngerti no. Apa? Sadurunge wis WA aku sik kok. Apa ya? Jenengan apa nderek Pak Kanggo tanggal 14. Nggih, ya wis nekno aku dijop alur ndujak mangkat aku. Lah ngopo? Enek jenengan no. Wah. Mergo tresnane karo aku. Lah ya. Iki ana pamundhut dohan. Nggih. Oh pilihan dhewe ya. Nggih. Iki ana sing nyuwun lagu pepeling. Kepeling. Sing urung iki mau apa iki? Iku mau Mbak Mayang sing Iki kuwi. Jam Sari. Jam Sari. Heeh. Jam Sari ya, Nduk ya. Oh, nggih. Nah, Mak kelingan Mbak Mayang tato mau jereke ora adus 7 dina. Tatone langsung nambah ning geger. Nambah apa? Gambar emping. kowe kadas ngawur. Kowe kadasen. Lah iya. Tambah melih sakniki tatone, Pak. Apa ya? Tato wineh iki lho ning pundak iki lho wineh, Pak. Ini apa? Wineh pari. Weh. Lah iki oyote ning isore. Lho. Lah sukete. Lah kuwi isore neh. Nembang ya nek aja gatekno. Nanong. Ayo, bawani sik ndokan. Ya. Duh, wong. Kena. Dah wong tekus. Dalem. Nek jenengane bladus kok. Bladus mbok men. Menika Mbah Semo kula aturaken ya mau podang kuning sampun Mbak Elisa. Menika nyidam sarinipun Hani Kusuma. Ayo. Wong nandang asmara. Iki tembange wong gandrung iki. Aku gandrung kene, Pak. Iya no. Sing seneng aku apa sing seneng kene? Seneng sing wedok. Oh, berarti aku sing disenengi kene. Heeh. Jane wegah aku jane. Kok wegah mau elek ngerapek-ngerapek. Iya Cahayu. Alah ayune tupuk undung Masya. Apa to awakku dhewe. Ya dijak mlaku-mlaku ngalor ngidul ngono kok mung meneng ae. Wong ayu jak Gen roh suasana. Maneman nek mlaku-mlaku ndak kakeke capek. Mending ning omah dipangku, dilus-lus pijeti pundake, nek wis turu juga dolanan. Alah. Apane sing tinggal dolanan? Rambutnya dikelabang, disisir ngono lho. Cahayu iki sing nggo dolan go rambute, liyane gak entuk. Duh dewa Jawata Welas Piye ya iki? Mring wa
besok kapan katekan jejer lan wong ayu. Waduh, Masya Allah. Pak Lurah aku gak mbok bayar gak popo. Tenan Pak, sumpah lho. Aku ra mbok bayar ikhlas. Yo Pak Kanggo yo. Gak Pak Kanggo. apa? Ngerti kok Pak? Apa? Ayeme Pak, Pak. Biyu. Ya. Alah gak ani nget-nget rene kowe pengen kowe. Alah. Ora mungkin kowe kuat mangku. Alah. Iki lho. Ya iki lho keluwihane dagelan iki timbang dalange. Nek dagelan ki iso mangku sinden, dalange gelem ora gelem ya ngedep debok. Ora apa-apa Pak, debok lah yo halus. Jajal kok lus-lus halus e pol Pak kuwi. Debok jajal lus-lus. Halus to? Halus. Ya guremane gak iso ngentut. Dudu mukrime ndak boleh. Au. Umpama sira nah kodhong. Rasane piye, Reng? Mangku Hani Kusuma piye rasane? Rasanya lain. Lain. Bedane nggon apa? Lain. Bedane nggon ketebalan dan juga kemantangan. Treno ya diganjel sepon ae. Kuwi mau to? Sepon kuwi. Layak buat gua. Ketebalannya masuk batinku ngono lah. Sepon. Nanong ya. Tanpa prau sasatra den patri. Ayo bareng karo Gareng nyidam Nyidam sari Ki mau jane neng sing request lho, Reng. Pripun? Anu mbok sekali-kali anu Mas Gareng itu kondalang ngono kuwi. Lah, ora usah ngono to, Pak. Kula iki menghargai jenengan. Apa iya? Nggih, engko nek aku mayang gek piyai kene do pirsa, yu lah tek wayangane apik Garengi, engko sok taun ngarep nanggap aku. Sing gareng gendi Pak Kangko. Engko mosok ngono enggak. Aku Bagong nek aku. Ya sak kelas lah pemaku dandan Bagong iki wis sak kelas karo Bagong Blondur. Yu, ning nek umpama kula entuk usul, Apa? jenengan aja Bagong, Lah ngopo? kebagusan. Jenengan nogok. Toko ki lambene ombo e. Ya. Nah, iki mau wis didhawuhi karo Pak Lurah, Nduhani karo Mbak anu Mas Gareng. Nggih. Kon ngebarke jam 3 mergo selain ngruwat ya ndelok bal-balan Supanyol karo. Lah kok yo rono meneh. Jenengan iki fokus. Lakone ya Bal-balan. tangga ae. Engko gegeku ya wis streaming. Wis siap iki. Fokus. Yo garap campur sari ya, Mas. Sendika. Idam sari. Ayo buka saka keyboard. Yo digawat iramane rada ngampat sithik le. Mas Kasih. Iki sing nenggak sing ngendang Mas Kasih. Oh niki asmanipun Oh Mas Kasih. Lah Mas Ardi pundi to Mas Ardi? Kae. Anu enek request saka emak-emak Indonesia mongkon duet karo Hani Kusuma. Oh, Masya Allah. Nggih, siap. Nang endi cahe? Niki lho Pak, Endi? ngrebab, Ardi endi? ngrebab nembe Udu ngrebab. kuwi dudu Ardi. Kuwi Arnold. Oh, Arnold. Ya. Batenku Mas Ardi kok malah nelungsungi. Mlungsungi saya halus, rumah saya tuwa. Ayo. Tembangke no. Ya coba kayak apa? Yuk. Kurnia Puji, terima kasih. Semoga janji prasetya
Mas Pomo, terima kasih. Mitra Rinoso karo sarasaning Bunda. terus saja Pasti rada banter ke Mas. Ya, arep kibote. Yuk. Jambure. Siap Mas Pomo. Nuwun. Yo, dangdut ke, kanca. Mas Pomo, terima kasih. Alis Santoso. Fitra Jagat Roya.